Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk putune Mbah Jebrak semuanya tanpa terkecuali. Malam Minggu Mbah Jebrak lagi ada di Angkringan Worwar. Angkringan sing apa ya? Sing panggonane bocah nom-nom sing malam Minggu iki lagi kumpul kabeh. Piye keseruane? Kok didelok ya. Lokasi Angkringan Worwar kuwi berada di jalan Supriyadi Kertosono. Tepatnya iki depan Gang Worawari atau Jalan Worawari. Iki sebelah ayam geprek Laila. Iki Jalan Supriyadi nek ngalor nang nggone kudu. Ngalor neng kudu. Nah ini lokasi Angkringan Worwar. Cilik tapi nggone rame banget. Iki manggone di depan Ruko Sri Kandi. Ruko Sri Kandi kuwi biyen bekas gedung Biskop Sri Kandi. Sekarang dengan perubahan zaman wis berubah jadi ruko-ruko ngene iki. Di Angkringan Worwar. Menu-menune sing wis tak dudune kayak mau nggih. Lho gremes udan. Wah, piye iki modal? Kingger, lenduk, posisine Angkringan Worwar. Iki menu-menune. Kok wis entek kabeh ya, saya? Yang ini, Mbak. Start jam ya kebengen sih. 5. Setate mau jam 4:30 sore. Tutup jam 12 jam 1. Tutup. Iki sapa jenenge sampe lali aku? Rehan. Bapaknya juragan snack. Nah iki Kang Arsya. Mas Arsya iki pimpinan dari apa? Bisa dikatakan apa jeragan ya? Jeragane Angkringan Worwar. Alhamdulillah. Cah nom-nom lo pinter berkreasi loh. Iki nggih wedang, pesenane wedang arep dikirimno. Saiki mau Mbah Jebrak ya sedakno kopi. Ya iki. Bagian Mbah Jebrak niku. Wedang. Murah nggih nang kene iki. Sego iki pira le? 2.500, Mbak. Segone 2.500. Serba 2.500, Mbak. Serba 2.500 iki bali telur. Terus kemudian jane akeh nasi kuning, sego goreng barang lho. Nasi goreng sosis, terus iki usus barang ngene iki pira ngene iki? Usus ngene iki. Usus pira iki? 2.000, Mbak. Yo 2.000-an. Lainnya 2.500 kabeh. Yang lainnya 2.500 kabeh. Sing iki mau. Bakule barang 2.500, Mbak. Bakule pira le? 2.500. 2.500. Iki anu iki. Bakul kora-kora. Iku andolan, Mbak. Apa ondolan? Andolan. Keseruane sing di belakang seperti apa bar iki didelok ya. Iki artise Angkringan Worwar. Mas Kopo. Pinter ya, Ngger? Bocah nom-nom saiki berkreasi. Carane ngudeg wedang iki piye to? Lihat terus. Ngene iki nek musikine rame lho ya jane. Pas malam Minggu. Jadi yang soal. Iki gak nggawa tripod malah anu gerak-gerak terus. Apa?
Ya wis ngene iki ngger. Keseruane ning gone angkringan Warwar. Pokoknya bocah nom-nom ki ora tau leren nek iki. Terus ini Mas Arsa Juragan angkringan. Bakule galeren belas. Le, Anusa Yunus garene ya? Biasanya kalau malam minggu ngene iki to, nang nggone angkringan Warwar ki enek apa musik akustik ya? Ya. Biasanya sih nyanyi Mbah Jebrak barang. Ning saiki yo masa-masa pandemi koyo ngene sih urung oleh anu. Mbah Jebrak dhewe tanggapan yo sepi. Ditanggap. Biasanya aku sing nanggap ki Arsa iki lho. Nang angkringan kene nyanyi. Saiki serah nyanyi bias. Terus piye? Iki padha nggih masker kabeh. Soale barusan iki mau ana operasi apa ki jenenge? Operasi masker. Bukan operasi sih. Nah nang Kertosono ki penak mengingatkan tok biasanya. Iki padahal suasananya udan loh. Gremis. Kertosono gremis. Tapi pengunjungnya ya panggah gak. Pengunjungnya tetap enak ini. Pas nenggone angkringan gak nyongko kepethuk apa iki? Ya adik, ya dulur, ya Allah kok wis suwek. Suwek sithik. Iki pas Pina. Iki jaman biyen iki Pina iki walah lah. Wis kaya dulur Sinarawendine karo Mbah Jebrak. Alhamdulillah malam minggu iki mau metu gak sia-sia. Alhamdulillah selalu dhewe lha wong sing rawan iki terus piye. Kan sapa-sapa. Sing mana, Pak? Nang Malang saiki ya. Itu Kalimantan kono. Samarinda. Angkringan. Oh, kopi niki. Iki bon pesen. Kira kuat. Tambah bengi ger, tambah rame angkringan warawari. Barakallah. Iki ger le, Nduk. Keseruan di belakang angkringan Warwar. Tetap mematuhi protokol kesehatan. Nggih masker kabeh lho. Lah nek nggih masker terus nek ngombe wedang terus piye iki? Cowok dhewe, cewek dhewe. Ya Allah, iki bocah jarakan ku ngumpul kabeh ning kene. Malam mingguan jadi ya. Seperti ini ger keseruan angkringan Warwar yang malam minggu rame toh. Tambah bengi ger angkringannya tambah rame. Kaos putih ku ya YouTuber loh. Alhamdulillah iki mau Mbah Jebrak ketemu putuku Vina. Zaman semono ki apa ki Vina ki walah
Wes ora karu-karuan. Angel. Angel pokoknya. Tahun piro, Win? 96 ya? Angel kowe. Tahun 96. Ya lulusanmu 96. Angel kowe. Wes. Seruput. Hujan, Ger. Deras hujannya. Dan deras. Ya Allah, hujannya deras. Hujan. Syukur kebetang guys mulai. Jangan lupa ya untuk subscribe Mbah Jebrak channel. Hah? Mbah Jebrak channel. Ini putu-putu nih Mbah Jebrak. Loh lah kok udaranya deras. Kecampur angin ya? Ih, udarnya deras. Malam minggu berkah paling hujan. Sampai petangkring kabeh. Iki mengkutu-kutu karepe mulai iki ora sido. Juragan angkringan kelaparan. Antik ya, ajange piring seng, murah loh Ger, sego cuma 2.500, terus lawo-lawo ki mek piro 2.000-an, kopi cingkir mau piro 2.000, loh 2.000 murah meriah. Kelaparan deh. Jadi kalau butuh-butuh dulu, ora itu kok glowing kok maknya. Yowet, ini karena suasananya hujan, baju gerak tidak sampai di sini dulu ya, di angkringan lokal. Jadi dulu banget, lokal jangan nih. Yowet, sementara itu dulu.